Aku malah karo niken malah piye ngono ngomong. Ya gandeng suara pantas. Piye napa gandeng nggih mboten pantas lho ngomu menjenengan nggih pun sepuh lho. Sing tak goleki ya apane. Wong kabeh ya wis keturutan, bojone wis akeh, mosok ojo panggah ngesir sing nom. Iya, udah pecah. Ya, nah. Saya gede, saya kurang ajar. Aku mesti nekat tuh, arah aku ganti belukan tuh, yo nekat tuh. Nekat apa? Aku gak gampang ketenan. Helah. Aku gampang demenong itu. Tapi ini Hela. Bingung lah aku tuh ngomong. Helah, anggap mawon lah. Kula putune jenengan lah. Kok mangsa aku wis tuwa rasah neko-neko. Jangkrik. Kok darah ke? Sugeng dalu Cahyu. Sugeng dalu Rama. Iya, wartane sehat. Ya. Alhamdulillah pangestune panjenengan. Sehat bugar seger. Aku. Kenapa? Nyawang sampean sing gari kok iso. Malah beda no panyawang. Beda apane? Nek biyen rak sik cilik. Bareng saya ketara. Beyo, beyo. Wong kok malah kaya ngono ya. Sarwa padet jane sampean iki wong ayu sedet ki ya sampean. Ana ta wong ayu ki dinok diblong? Heeh. Iya. Dinok diblong ki raine sarwa jembar. Sampean ki prayan nglingit tapi awake sedet. Sedet iki napa? Sedet iki seksi. Padet lho. Seksoi. Atos ngono awake ketara atos lho. Atos. Niki pripun, Mang? Loh, kok pripun kok takok aku wong sik ngomongne perkara awak kok. Api e postur tubuhmu ki kuwi iso ndadekke profesional anggonmu dadi waranggono. Oh, ngaten. Tapi niki mboten kelemon kok nggih. Ya kuwi nek menurut aku rada kelemon, mengko tak kei resep aku iki banyak resep ning omah. Mbok kerepethuk karo mong ki engko resepe akeh. Ki ngaturke sik ya karo Bapak Kaya. Nggih, Bapak Kaya. Sukaya. Bapak Sukaya sekeluarga. Iya. Nggih, mugi-mugi pinarengan panjang yuswanipun sehat selamat wilujeng pinaringan rahmat ya saking Gusti Allah panugi niki napa acarane napa anu pesta pitunan pitonan nggih namine adik Orka Orka niku cewek cowok cowok nggih cowok eh bener cowok Arsanindra Sayan. Nggih, cowok semoga menjadi anak yang soleh, terus berbakti kepada kedua orang tua, dan tentunya bisa menjunjung nama derajat orang tua. Ya lek gede muka-muka sudah di dalang ngono wae. Ndongake karo warga masyarakat Tambakrejo. Tambakrejo, Tulungagung dan sekitarnya. Iya. Nggih, mugi-mugi pinaringan sehat. Sing penting jaga kesehatan nggih Pak Bu nggih. Inje, teng mriki lagi usum virus yang baru, jadi radi dijaga kesehatannya, apalagi ekonominya, inje. Terus binaringan panjang yuswani pun rezeki ingkang kathah barokah, mugi-mugi saged nanggap wayang piyambak-piyambak, inje, amin pun mo. Ape. Bawa ya, kowe dinteni suaramu, dinteni gerakmu, dinteni bawamu. Bawa napa? Bawa aku manut ke waton gendingnya gending Jawa. Di sinden ini ben Jawane, gitu ya. Lintune bawa mboten purun? Apa? Lintune bawa. Upama liane bawa apa? Ya lagu jaman kekinian no. Oh, ndak sik Jawa bawa sik. Hah? Ya apa? Suarane lho. Ini apa? Ndak nututi. Orang maksudnya bawa ngomong?
Nek bawa niku suantene mboten nututi mau napa bawane jenengan nggih to mengke kula gandrung terus kula tak sing langgame sak jogete wah cocok cocok yo iki karepmu lho piye iki kowe dibawa sing penak cendhek ngene ya ayo ndang bawa kowe iki lho bawa kok aku lah kula to sing cendhek-cendhek mawon nggih bawa oke ki nanti mawon nggih ya yeah. Oh malah karuniken malah piye ngono ya gandeng suara pantes piye nopo gandeng nggih mboten pantes lho ngomu menjenengan nggih pun sepuh lho sing tak goleki ya apane wong kabeh ya wis keturutan bojone wis akeh mosok yo cek panggah ngesir sing nom iya kepecah lho sudah gede gak kurang ajar ya rumahnya. Nah, niki realita napa mboten? Iya ya nyoton ya cukup banter-banterne. So nek pacara kok aja muni ngono. Heh. Bapak ya nom ngono. Oh, nggih jek nom. Wah, bagus wae. Bambi. Jen cek bayi balita. Bawa sing ambek. Seliramu berarti aku sepuh ya? Boten sepuh ya duwe brengos, duwe jenggot ini brengosnya tipis so. Lampu wanita ya aku Neno Neno Rawo nah, mau ini Neno Rawuh jambet apa? Ada corona apa nih? Belum ada pengulang eh? Cangkem. Oh, madem mereka. Yo. Lele apa adine pengen nyawang bokongku toh. Lele. Jangkrik aneh. Boke yo ayu anak yo ayu. Pi ayu. Bokmu melu. Nggih, nderek. Ngomong apa? Napa? Ndak ngrasani aku piye. Mboten toh. Rasane nyapo? Yen tong secara aku to. Alah jenengan mboten ngewehi dhuwit ta ya. Prasida ngesir. Kapan-kapan. Kapan-kapan. Jambe pidyo. Diaturke karo penjenane Bapak Dr. Supriyanto. Nggih. Iki Direktur Rumah Sakit Dr. SK. Oh. Iki calon Bupati Tulungagung. Iki dulurku. Kakangku iki. Lambemu iki tenanan kok mengki. Nggih, nggih. Iki daleme Kelurahan Tertek Kecamatan Tertek Kabupaten Tulungagung. Oh, rawuh. Didongake rawuh. Wah, oh, rawuh Dokter Supriyanto. Wah, matur sembah nuwun, Dokter. Aja amplop aku. Amplop tuh ora awakmu. Oh, niki ngene jenengan. Iki nenek tulisane to, uang di dalam kagem Pak Dalang Sugondro. Sing nyanyi sinten?
awakmu kok nyanyi tok ning duwite dikek aku. Ngono kuwi tulisane iki lho. Mika mengke nek mboten jenengan paring neteng kula jenengan mulih-mulih stroke. Mosok. Lah sing nyanyi sapa? Bapak Sukoyo sekeluarga. Oh, Kutut Manggung. Takem Bapak Sukoyo sekeluarga dan masyarakat Tambarejo saking Dokter Suprianto SPB Vinach M titik kes titik. Gue sekolah Belanda gue, raro. Jinji suka kamu, apa? Waduh, kandeliram. Ini cah. Ya aja lo gue khusus kene. Ikan kurang ajar. Nah, ya. Layang cuman. Pripun? Sing gendong. Sing gendong sing. Sore sore ulo iki. Oh, niki to. Ya. Ya. Wah, anyar. Ayo ayo delok wayang Pak delok wayang Pak Lah niku mengke disumeti rokok ngisore. Dolang. Dalem Bapak. Delok wayang ya. Nggih Bapak. Ora pareng nakal. Mboten. Pangkrasaku yo. Ayo ambil buka. Ayo delok niki, ayo delok niki, niki, niki. Ampun. Wes ngono tok. Nggih. Lah niki sing dadas niki sinten? Iki manuke. Iya. Iya. Niki niki mau napa? Anake. Anake. Dadi iki bapak karo anak. Kok mboten damel klambi sedaya? Enggak yo ngene. Kowe kok roh digambar iki. Terus nala. Niken, yeah. Bu Atim punya najar. Mau ngasih sangu niken sekat. 200. Oh, kene cah cilik matane ya sangan wae. Kalau jumpa nduk niken doakan Bu Atim sehat ya. Wassalam Bu Atim, dalaku Tresno Waranggono. Lagune apa? Tresno Waranggono. Yo. Cangkring. Wes kena nembang diprasek. Oke. Okay. Eh delok apa piye? Sinau jane kucing karo kowe ora to piye kurang sepuh cara umur iki. Sinten sing kurang sepuh? Ya wis jenenge. Timbang kok semantane renorno aku lah. Sepuh.
Ajarin dong, Puh, sepuh. Kim, Kim. Olahragan ya. Napa? Tok tok tak mentok tok tak kayaknya. Lagune napa? Lho, olahragan nang ge lagu kendangan tok sik lho. Oke. Okay. Wong beberapa ekstra kudu kok tindakne kok ngono. Yo nar. Wah. Arepe nembangke kira sing lagu anyar apa? Nah. Niki lagu napa? Jaman now napa jaman riyen? Yo jaman saiki. Kambiar. Ya. Oke. Okay. Saya tidak mau mendengarkan kata netizen. Saya sendiri. Nadane bass Mas, bass. Aja ngono kuwi, ki tenanan. Saya mic-nya minta dibanterkan, Mas. Wah. Kayak artis. Lagu ini ku persembahkan untuk Irama Sun Gokong, ayo. Ya, keren. Apa aku salah? Lawas, kawak, kawak. Iya, jenenge wong. Yo, iya. Ijuan sih, Ken. Napa? Ijuan. Ijuan ini garingan. Genah, aku ini genah. Ayo. Madep rene nomo, madep rene no. Nyapa lho, aku alah ya to madep rene to. Aku wis isin kok kedane iki ngono lho. Saya titip rogoku, titip rasa tresnaku. Sanang iki mongko sing ngerti dadi kon critaku sepanjang uripku. Ayo nek koyo ngene bocah. Alah ngono wae ora tau ditambahi. Lho kok nyambi wong genah wis apik gandurane kene kok. Hah? Kene loh. Wah, jelek biayaan jelek. Niki mboten ceklek. Ora masalah. Oh, mboten wonten wayange. Iya, iya, dah. Lintang suan ngancani sun sampun nyet sini. Padang edalan sing paling wati citrone ngati Gusti pun ngerampungi. Paham, paham isi hatimu paham. Napa? Raimu nyapa pahpeh-pahpeh. Ini market gandur. Muni mari aku mikir gandur kurat gandur mikir cekali malah pak pengen arep dadi-dadi kok dadekne nggih Ma ora aku mesti nekat kok arep aku nggak gelem kok gandrung ya nekat to nekat napa aku tak gampang ketanan halah gampang demen wong wedok dadi ngene iki bingung lho aku teko ngomong halah anggap mawon lek kula putune jenengan kok mangsaku wis tuwek rasane kene kok jangkrik kon darake dikutuk sama Tuhan. Nah, kados saya kula mengke. Iya. Gandrungi wong wedok saniki ning kursi roda, ya gelem. Ya.
bangsat ta niku. Ene wong aku lekas greget kok ngono ngentai ngono. Tetos bersama kita wong. Anu, kedap Mas. Mengke dikeki pragos nggih. Ya. Pragos. Tak kira dikeki opo wae. Yo, bersama Kidung Rumekso ing